bablas iki mulih lunga tragedi. Di MC-ni Mas Gareng. Kelar langen beksa cakrak Purwodadi sinarean marang Goro Biliji kawantara kondang saindring Nuswantara pun bendo ayu naila jan kaya pardi kucing aku rek ngene lho kaya senenganku iki dolan parantri mangke marang Goro Biliji jangkep wonten wilangan 8 wondiring beksa mangke wilangan 16 ndi loro itu kok anggepane akeh lho etok Dewa diri keparang kunjuk para tamu kadang Sutresna Budaya ing sampun keparang nampa tandha yekti beksa tegese nampa krepyek nek kala didungi krepyek stok-stok sing heeh sing arep munggah krepyek sih kertu ngono kae ya Pranus Piyamali ing sampun keparang nampi tandha beksa katran minggah ing pepanggihan jangkep paraga Winiji 18 irama dadi co wah ori Purwodadi yo palastro yo yo apa kabeh lakonku kemeneko nyalani ati nganti tak